nang mburi iki ana ornamene sisan, batu bata dipasang ngene. Nah, saiki langsung lanjut menggo sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang nggone tempat kamar mandine, kiwa tengene wis full keramik, WC-ne dodok, screenshot-e ready, don. Motif-e wapi yo. Nah, iki kene gawe wadah sabun utawa apa. Nah, iki shower-e sisan. Lho, ready krane. Nek adus wis kene tok, soalnya apa? Banyune teko ndukur iki. Nah, yo. Nah, saiki langsung lanjut menggo sebelah kanan kene iki. Nah, iki langsung nang nggone kamar tidur utama lho, dikunci. Berarti iki ono barang tukang sisan nang kene yo. Nah, iki nang ruangan tengahe lho, ready. Iki keramikan wis apik, wis level ready kari nguntir tok. Iki kompore kare nyetek ngotok wis free sisan. Kare masang tabung gas LPG ae. Loh, iki kamar tidur keduae. Iki yo dikunci sisan soalnya ono barang tukang nang jero yo. Nah, saiki langsung lanjut memburi mrene. Menggo nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki tempat area laundry room. Cara ngono ben gak cemrentel nang ngarep dek mburi. Ndukure iki iso dibuka tutup. Lah iki ono kereane ready nang kene yo. Keran iki yo ready ya. Saiki langsung ya tak critani nang ruang tamu kene yo. Nah, iki mangko omane regane 365 juta utawa 305 juta. Ukurane 6 kali 13. Wis oleh ombo, wis oleh dawa sisan, wis lumayan, wis apik. Nah, untuk super lokasi bonine wis pre kamar nek kamar ganti kayo wis ngene kasih sembang repeng kok pelundukur Mas.